iki nek iso diniati kanggo nyedekahi balunge sing jumlahe 300 swidak supaya sehat sampai tua, gak gering-geringen ke umur 25 tahun wis linune setengah mati balunge gak tau disedekahi. Tapi ana ndonga sing krana donya supaya awake sehat. Balung sampean jumlahe 300 swidak. Pesene Kanjeng Nabi nek iso yo saben dina aja lali sampean ndonga sing jumlahe ping 300 swidak kanggo apa sehate awake cekak gering-geringen balunge kudu remek ae. Pak, lah ndonga napa? Nek diwaca ping 100 wis pira? 400 wis luweh. Iku termasuk ndonga diniati kanggo sehate awake cek sehat sampai tua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. An Abi Hurairah radhiyallahu anin Nabi sallallahu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum shadaqatun. Yusbihu saben-saben esuk ala kulli sulama ing ate saben-saben ros-rosane balung sampean, ros-rosane balung min ahadikum sanga salah sijine sampean kabeh sedekah utawi sedekah. Balung sampean sing ros-rosane jumlahe padha karo jumlahe dina setahun. Setahun pirang dina? 300 swidak dina. Balung sampeane dihitung jumlahe 300 swidak. Iku saben-saben dina kudu sampean sedekahi. Maksudnya sampean kudu maca apa sing aurane iku semerasuk ring balung-balung sampean sing jumlahe 300 swidak balung. Wah Pak, sedekah nopo niki? Duit gak duwe? Gak usah duit, sedekah iku macem-macem cara. Fakullu tasbihatin ta saben-saben maca subhanallah iku sedekahun sedekah. Sama maca subhanallah, subhanallah iku sedekah. Teko cangkem sampeyan iso ngetokno aura-aura, ngetokno pemancar-pemancar. Iki nek iso diniati kanggo nyedekahi balunge sing jumlahe 300 swidak supaya sehat sampai tua, gak gering-geringen ke umur 25 tahun wis linune setengah mati balunge gak tau disedekahi. Pakulu tahmidatin sekabai moco alhamdulillah sedekahun ta sedekah. Wa kullu tahlilatin saben moco la ilaha illallah sedekahun ta sedekah. Wa kullu takbiratin sekabai moco Allahu akbar sedekahun ta sedekah. Wa amrun bil ma'ruf ta amar ma'ruf, ajak-ajak nglakoni kaapian iku sedekahun sedekah. Manah yuntai nyegah anil mungkar sanga kemungkaran sedekahun uga sedekah. Iki ngene. Dadi saben dina sampean kudu ndonga kanggo sehate awak sampean. Ndonga iku dibagi-bagi yo
ana ndonga sing krana Allah titik lillahi taala, niku namanya ikhlas. Ana ndonga sing krana swarga, krana ganjaran, iku namanya syirik. Krana Allah kecampuran krana ganjaran. Tapi ana ndonga sing krana donya supaya awake sehat. Balung sampean jumlahe 360. Pesene Kanjeng Nabi nek iso yo saben dina aja lali sampean ndonga sing jumlahe ping 360 kanggo apa sehate awake cekak gering-geringen, balunge kudu remek ae. Pak, lan ndonga napa? Diitung. Subhanallah siji wabi subhanallah, alhamdulillah, subhanallah wa bihamdihi yo kena, subhanallah wa bihamdihi, wala ilaha illallah wallahu akbar piro papat yan, subhanallah wa bihamdihi wala ilaha illallah wallahu akbar. Nek diwaca ping 100 wis piro? 400 wis luweh. Kok kebutuhane balunge mek 360. Nah, diwaca ping 100 400 luwih 40. Iku termasuk ndonga diniati kanggo sehati awake cek sehat sampai tua. Pak, repot Pak. Sing paling gampang kaya apa? Panjene bocah lanang sing rame cangkeme wedok gak meneng kabeh. Lho, delok cah lanang rame ana sing ngaji madheprana barang ana. Wis ditungakno sing cangkeme rame muga-muga gak manfaat ilmune. Sing meneng dongakno muga-muga manfaat ilmune. Apok cekan lanang-lanang ayo ndonga nok panggonane Wali Songo biyen tengok-tengok nok kene ndonga mandine setengah mati. Awas katik kecuit-kecuit nang cangkeme. No meneng. Wis kanggo ganteni ndongakno awak cek sehat. Cukup sampean nglakoni sembahyang sunat 2 rakaat dilakoni waktu duha. Iku diniati kanggo sehate awak, sampean bakal sehat sampai tuwek, gak gering-geringen, gak loro-loronen, gak engkruk-engkruken. Dawe Kanjeng Nabi wayud ziulan nyukupi mindalika songo mengkono kullu tasbihah kullu tahmidah mau rakaatane apa 2 rakaat. Ya rakaat kang nglakoni sapa wong huma ing rakaatani minad duha sangga sembayang duha. Sampeyan nglakoni sembayang sunat 2 rakaat waktu duha diniati kanggo supaya cek sehat awake gak loro sampai tua, wis cukup. Tapi diniati lho wong Kanjeng Nabi ngendika likul limri immanawa. Kabeh iku apa jare niate dhewe-dhewe. Niat kanggo sehate awak cek gak gering-geringen sampai tua. Nalikane sekitar jam 09.00 esuk nglakoni sembahyang sunat 2 rakaat waktu duha diniati kanggo awake cek sehat sampai tuwek. Rawahu Muslim, nyeritakno hadis sapa Imam Muslim. An Abi Darda radhiyallahu anhu qala Abi Darda ausoni wasiat marang ingsun habibi sapa kekasih ingsun Kanjeng Nabi Muhammad kekasihku wasiat marang aku bisalasin kelawan 3 perkara lan ada ora bakal ninggalo ingsun hunna ing salasin ma istu selagine sek urip sapa ingsun. Janji tak aku sek urip aku gak bakal ninggalo wasiate Kanjeng Nabi mek 3 perkara sing diwasiatno marang aku. Apa wasiate Kanjeng Nabi ring Abu Darda sahabat torekot iki? Yen siji bisyami salasati ayamin lawan poso 3 dina mingkul li syahrin saben-saben saulan.
saben-saben saulan ojo lali poso sunat 3 dina. Tanggal piro terserah sampean, isone kapan. Khususnya bocah pondokan mergo sek pengangguran, gak mergawe apa-apa, pergawe nek ngaji lan sekolah. Loro pesene Kanjeng Nabi ring Abu Darda, wa sholatu duha, sembayang duha, senajan mek 2 rakaat sembayang waktu esuk. Nomor 3 pesene Kanjeng Nabi ring Abu Darda, wa bi an la anam, lawan yen to ora turu sapa ingsun hatta utira saengga nglakoni sembayang witir sapa ingsun. Sadurunge aku turu, aku mesti nglakoni sembayang witir, sembayang ganjil senajan mek 1 rakaat. Telung perkara sing diwasiatno Kanjeng Nabi marang kekasih termasuk Abu Hurairah, termasuk Abu Darda. Abu Hurairah iku wong sing pertama kali mondok, iku ceritane Abu Hurairah ya. Mondok nok masjide Kanjeng Nabi biyen dikei emperan. Lah no emperan iku napa panggonane Abu Hurairah mondok. Pertama kali wong mondok ceritane sing dadi kaya sampean kabeh iki Abu Hurairah. Ing diarani zawiyah, ashabuz zawiyah, wong sing manggon no emperane masjid. Samantiru sampai saiki mondok iku ceritane biyen Abu Hurairah. An Abi Hurairah radhiyallahu an qala Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi ngendika manutai sapane wong hafadhu iku njaga sapa man, hafadhu iku njaga man, joko-joko ala syuf'ati duha yang atase ganepe salat duha. Sapane wong sing gelem joko kaninggala sembayang duha sing ganep paling saithik ya 2 rakaat wis ganep. Hufirat mongko den sepura apa dzunubu pira-pira dosane man. Wa ingkanat senajan ana sapa man, wa ingkana senajan ana apa dzunub apa dosa iku mislu zabatil bakhri lir kadya saake untuke segara. Ayo untuke segara gak kena ditotal saking akeh. Kono bocah pondokan dosane padha karo untuke segara, aja kuwatir. Asal gelem nglakoni sembahyang sunat 2 rakaat waktu duha di sepuro gak peduli sak pirake dosane. Wiritan juk sepuro sampai srengenge metu. Srengenge metu dhuwure sak omah kira-kira sampean nglakoni sembahyang sunat 2 rakaat sembahyang duha. Sak pirake dosa sampean lebur tumpur telas babar belas di sepuro sedaya. Tek resik gak ono babar belas. Lho kurang apa titeni, aja dilalekno. Bapak mbokne sing dosane akeh kandhani pake-pake mboke-mboke. Aku mari ngaji jare Pak Yai. Ngaji apa nak? Nek sampean dosane akeh, iya nak dosaku akeh nak. Gampang Bu carane njuk sepuro, aja kuwatir iki hasil mondokku tak kandhani rungokno. Kaya apa nak? Besok nek mari sembahyang subuh mboke yo aja ngadeg-ngadeg. Njuk sepuro sampai srengenge metu. Mari ku sampeyan nglakoni sembahyang sunat 2 rakaat sak pira dosa sampean mboke-mboke di sepuro sedaya. Lho kandhane mbokne Pakne akhrajahu Abu Dawud, ngetokno ing hadis sapa Abu Dawud. Walamma akho nalikane nyedulurna sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Baina Abdurrahman bin Auf, antarane Abdurrahman bin Auf
wa Sa'ad ibnu Rabi nalikane wong-wong Mekah padha pindah ring Madinah mergo nang Mekah diobrak-abrik wong kafir sehingga sahabate Kanjeng Nabi diperintahno kabeh pindah ring Madinah. Sahabat itu ana sing kaya raya konglomerat besar jenenge Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf donyane ditinggal nang Mekah. Padahal donyane bukan main akeh, gak kena dihitung. Sak bojo-bojone ditinggal nang Mekah. Kok bojone sik abot donyane. Abdurrahman budal wong tok. Nalikane nang Madinah, Mekah Madinah iku adohe 480 kilo. Kira-kira Surabaya Semarang kurang adoh ya. Surabaya Semarang Banyuwangi lah. Nalikane sahabat-sahabat sing teko Mekah diarani sahabat muhajirin. Mergo Madinah wis Islam meh 90%. Tapi Mekah sik gak gelem mlebu Islam, baru ana 20%-an sing mlebu Islam. Sahabat sing pindah diarani sahabat muhajirin. Sahabat Madinah diarani sahabat Ansor. Sahabat sing teko Mekah rata-rata gak nggo apa-apa, donyane ditinggal nang Mekah. Terus carane Kanjeng Nabi modele dititipno atas nama seduluran. Termasuk sing dititipno konglomerat Mekah sing asale kaya raya jenenge Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf dititipno sahabat jenenge Sa'ad bin Rabi. Sa'ad bin Rabi atharo mentingno sapa Sa'ad ing Abdurrahman bil mali kelawan bondone wan nafsi lan awake. Nalikane Abdurrahman bin Auf dititipno Kanjeng Nabi dadi seduluran karo Sa'ad bin Abi Rabi. Sa'ad saking senengi ring dulur anyare Abdurrahman bin Auf sampai Abdurrahman disekar. Wis sampean saiki wis dadi dulurku, kok Kanjeng Nabi sing ngedulurno karo aku. Wis donyaku sampean paruh. Separuh wekku, separuh weke sampean. Iku nek hadis sahih lho begitu. Tanahku kabeh diparuh. Separuh kedue aku, separuh kedue sampean. Bahkan saat sampai ngomong, bojoku 4. Ayo loro edang sampean pilih. Dibagi. Sampai begitulah sahabat Ansor nalikane disedulur Kanjeng Nabi karo sahabat Muhajirin. Kaya apa jawabe Abdurrahman bin Auf? Wah ketepaan? Bukan. Fa'atharo faqala mongko ngendika sapa Abdurrahman bin Auf barakallah. Muga-muga paring barokah ing sampean sapa Allah laka. Maring sampean fi ma ing dalem malan nafsu mau. Abdurrahman malah matur kasuwun, wis gak usah ngono-ngononan. Wis ngene ae, aku sampean sudohno pasar ae. Pasar Madinah. Abdurrahman bin Auf karo Sa'ad bin Rabi disudohno pasar Madinah. Blas ganti apa jare nggawa kathok tok. Namanya orang otaknya hidup, uteke urip, konglomerat. Abdurrahman gek disudohno pasar, gek saulan. Lah kok iso dagang bathi sak pirang-pirang, wis iso rabi oleh perawan Madinah. Saulan iku lah wong utek urip, saulan disudono pasar wis oleh dhuwit pirang-pirang. Bareng ngono diparani Kanjeng Nabi, hadise dawa tapi nek kene disingkat iki. Diparani Kanjeng Nabi, Abdurrahman kok katoke nganggo wangi-wangi. Ditakoni mek Kanjeng Nabi, "Lho, kok ambune wangi-wangi ana apa iki?"
Jawabe kemanten anyar Kanjeng Nabi. Oh, berarti awakmu mari nikah oleh wong Madinah nggih. Kanjeng Nabi ngendika aulim walau bisyatin. Ojo lali selamatan lu senajan nyembelih wedhus siji. Dari kata-kata itulah sampai diambil kesimpulan wong rabi iku wajib dislameti. Kok Kanjeng Nabi ngendika aulim walau bisyatin. Ayo selamatan tanggane dikandani senajan nyembelih wedhus siji. Apa maneh iso nyembelih wedhus 10 tambah oleh. Lah teko apa arane iki hadis iki kaya apa sing diarani sahabat Sa'ad siap ngurbakno kabeh donyane untuk kepentingan agama. Tapi sing dikeki ya gak kok mara iya. Luwih apik dikeki iku dikeki pancinge aja dikeki iwake. Engko nek dikeki pancinge iku iso mancing iwak oleh pirang-pirang, tapi nek dikeki iwake langsung tek. Bab iku sampean kabeh iki betul-betul dijagakno. Tinggal pondok lah sing dijagakno. Iso tah ngatur pulau Jawa sing gemah ripah loh jinawi iki supaya iso metu kasile. Sampean belajar bukan kok belajar teori tok lho, harus iso praktek. Kaya Abdurrahman bin Auf, saulan roh pasar sudah jadi orang kaya kembali. Mariku terkaya sahabat itu paling sugih Abdurrahman bin Auf. Nek kapan ana perjuangan Kanjeng Nabi mbutuhno diserahno kabeh, pun sawan pek Kanjeng Nabi napa sampean butuhno. Itulah Abdurrahman bin Auf. Lho senajan kaya mengkono iku lho. Kanjeng Nabi ngendika tak delok Abdurrahman bin Auf iku mlebu swargane kaut 500 tahun timbang sahabat-sahabat liyane. Sahabat liyane wis nok jero swarga 500 tahun, Abdurrahman gek mlebu. Padahal Abdurrahman itu salah sijine wong 10 sing dicap Kanjeng Nabi mesti mlebu swarga. Tapi mergo kaya raya donyane pirang-pirang mlebu swarga karo kanca-kancane kaut 500 tahun. Sahabat liyane leh-leh nang swarga 500 tahun, Abdurrahman gek mulai mlebu. Sampai nok gone siji ning hadis dhaif Kanjeng Nabi ngendika ana wong sugih dilandrat sampai elek pirang-pirang ewu tahun gak putus-putus. Dadakan ana wong kere konyok dicegat malaikat. Kon iki piring ndi? Ah piring swarga lho malaikat. Jalure lak kono. Iya, lah kok enak temen. Wis dilandrat mau. Lah dilandrat apane malaikat biyen kere mangan pace gak dipopo. Sing ditakokno apane? Kere ta biyen? Iya. Nek kere kono langsung mlebu swarga. Langsung wong kere mlebu swarga, wong sing sugih mlongo. Mergo ewonan tahun gak putus-putus. Bahkan ana kitab liya maneh diterangno, wono cah menteri dilandrat. Menteri dilandrat sampai ewon-ewonan tahun gak putus-putus ditakokno kabeh. Dadi menteri mek 2 tahun ae zamane Gus Dur. Lah kok landratane gak putus-putus sampai ewon-ewonan tahun. Diadakno wong gendeng konyok. Cegat malaikat, kon iki piring ndi? Mlebu swarga lho malaikat. Kok enak teman mlebu swarga, wis dilandrat mau. Lah dilandrat apane biyen gendeng malaikat nok donya. Kon gendeng ben. Iya wis cilik sampai tuwek gendeng terus. Nek kena gendeng karena mlebu swarga. Swargane wong gendeng pinggir ngisor. Ah, ya lumayan sing penting mlebu swarga. Lah kok menterine ngomong ngene, ya laitani kuntu majnunan. Gusti lha apa biyen kok didadekno menteri Gusti kok gak didadekno wong gendeng mawon. Iku menteri ya, menteri sapa mek 2 tahun iki.
Tapi nek wis kadung mlebu swarga enak endi? Wong kere wis mlebu swarga oleh 2000 tahun, 3000 tahun. Sing sugih gek kelongkongan mulai mlebu swarga. Nek wis kadung mlebu swarga enak endi kira-kira? Contone kaya apa? Contone ngene ya, upamane ana wong derajat teko kaji. Wong jar kulon teko kaji, jar wetan teko kaji, jar kulon teko kaji. No imigrasi ditakoni polisi imigrasi. Teko Kang, iya. Oleh apa? Blas gak apa-apa. Teko kaji gak apa-apa. Ngrasakno selamat pira-pira kok. Kang, teko ngaji gak apa-apa, Kang. Karena mulih, apane sing ditakokno? Mulia belas Pak. Teko malah ngiringi bojone, gak usah ditakoni babar belas, lah gak apa-apa, takoni apane. Bareng jarwetan teko kaji. No imigrasi Surabaya kono dicegat polisi. Oleh apa Kang? Alhamdulillah, oleh gawan 7 trek. Teko kaji oleh 7 trek, iya sugih dhuwit ngene ya. Kon niku teko kaji, tak teko kulaan. Kene dicek di landrat kene. Jangan-jangan ana narkobane ana bome iku. Dicek 2 dina oleh sak trek, 2 dina oleh sak trek, 15 dina gek tutup. 16 dina gek mari. 17 dina gek teko omahe. Padahal tanggane jar kula wis ngiringi bojone oleh 17 dina. Bareng teko omah ya. Oleh gawan 7 trek, wok tanggane ramene, sing kono oleh apel, kono oleh roti, kono oleh jajan, wok ramene gak umpaka jare tanggane, gawe ngene ta teko kaji, gak koyo jar kulon kecut. Enak ndi kira-kira? Ayo. Wong kere mlebu swarga mlebu dhisik, tapi nek swarga ya kere. Lah wong gak dipopo, tumpakane sepeda ontel. Bojone dari sing gembrot-gembrot iku. Lah gak kere kaya apa wong swarga iki gawan teko donya. Sedekah urunan masjid gak iso, urunan madrasah gak iso. Sedekah fakir miskin gak iso. Ya bener mlebu swarga, tapi nek swarga ya kere, ngontel kaya nek donyane. Padahal swarga iku gak iso berubah lho. Sampai miliatan tahun nek kelas 1, kelas 1 terus. Dhuwur ndeke swarga kan gawan teko donya. Seje karo wong sugih. Wong sugih mlebu swarga. Mlebune kari, kawat 2000 3000 tahun, nek swarga ya sugih. Lah gak sugih kaya apa? Wong ganjaran sembarang kalir ditampa. Masjid diijeni, madrasah didanani. Pondok dibiayai, fakir miskin didumi. Dadi nek swarga ya sugih, tumpakane Mercedes Benz. Bojone widodari sing semlohe. Nglencer numpak Mercy. Mek bojone sing ayu. Ya tak perlu tanggane sing kere mau ngontel, kaca dibuka, didada ngontel Kang, kok aja kakek cangkem serta tanggane kere. Nang dhisik ro. Ayo enak ndi kira-kira? Ya mbuh dipikir dewi-dewi. Itulah gunane nek wong dadi wadane Gusti Allah dadi wong loman kaya Abdurrahman bin Auf. Wa ka'annahu fa'atharahu bima athara bihi, mongko mentingno Abdurrahman hu ing saat bima kelan barang athara kang mentingno sapa saat bihi kelawan ma. Abdurrahman gak langsung nampa matur kasuwun, aku sampean tampa omah sampean wis pira-pira, aku sudono pasar ae. Wa ka'annahu kaya-kaya Abdurrahman qabila iku nampa Abdurrahman hu ing saat kaya-kaya ditampa tapi gak ditampa. Summa atharahu bihi mau kari-kari mentingna Abdurrahman ing saat bihi kelawan ma. Dunya sampean tetep dunya sampean, bojo sampean tetep bojo sampean, aja dibagi biak ngono agak apik. Wa dzalika utahe mengkono-mengkono qabilah iku musawatun padha-padha. Itulah ceritane sahabat yang paling mulya zaman Kanjeng Nabi pindah ring Madinah. Saling mentingno kepentingan koncone. Iku maksude dawuh Gusti Allah, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wal bidayatu itharun
utawi ngawiti nguwehi ku isarun arane isar. Isar ku mentingno kepentingane kanca timbang kepentingane dhewe. Iku apik-apike tata krama. Fa atharu bima atharu bihi endi mau. Wal ithar utai mentingno kepentingane wong liya afdhalu kule utama minal musawati timbang padha-padha. Lah iki ajaran teko Kanjeng Nabi, mbok iya sampeyan niku besok nis padha gedene aja lali. Aja ngurusi kepentingan pribadi, tapi kepentingan wong liya diutamakno. Khususe nek ana wong liya bodho, piye bisane iso pinter? Wong liya anake bodho-bodho, piye bisane iso pinter? Wong sing uripe untuk kepentingan wong liya iki jare Kanjeng Nabi apik-apike menungso ana jagat raya iki. Dah dititeni wedok-wedok iku aja meneh sugih, pengkerak-pengkerik kaya mochi. Waqala ngendika sapa Abu Sulaiman Ad-Darani, lau anad dunya lamun sak temening donya kulaha sekabehing donya liku kedue ingsun faja'altu moko dadekno ingsun ha ing donya fi fami akhene dalam cangkeme dulurku min ikhwani sanga pira-pira dulurku lastaklaltu yakine milang-milang sithik ingsun ha ing donya mau upamane aku besok didadekno wong sugih jarine Abu Sulaiman sampai aku ndonyo kabeh kedue aku terus ndonyo tak wenakno ring kanca-kancaku saya anggap itu urusan kecil kanggone aku sampean kudu ngono niate saiki upamane besok sampean didadekno Gusti Allah dadi wong sugih donya brana kira-kira wani untuk ngedumno donya brana kabeh mau kau kepentingan wong liya masjide madrasahe nglanggare soal aja kaya wong munafik iku sedekah akeh mani-mani sedekah saithik gak nduloni suwe-suwe gak gelem sedekah isine mek iso ngelokno tok aja kaya ngono. Isone saithik jare Kanjeng Nabi mau senajan sak neker besok bakal ditotalno akhirate. Ya kaya apa maneh. Tapi hati-hati nek sampean dadi wong sugih ku lir kadya talang. Talang nek udan penak nggro apa teles dhisik. Tapi nek udane deres kudu ngrojok mengisor. Kok ana talang udan deres gak ngrojok talang model apa iki? Sogrok ae cek kapok. Wong sugih ya ngono. Wong sugih iku mangan dhisik, bojone mangan dhisik, anake kelambenan dhisik, tapi nek wis cukup kabeh kudu ngrojok ring kiwa tengene, masjide, langgare, madrasahe, pikir miskine. Iku baru dadi wong sugih sing iso mlebu swarga. Hati-hati lho wong sugih iku diancam Gusti Allah no Al-Qur'an dengan ancaman yang sangat berat. No Qur'ane Gusti Allah ngendika wa may yaknizu dzahaba wal fiddata wa la yunfikunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adzabin alim. Cara Jawane apa? Wa may yaknizu dzahaba wal fiddata sapane wong sing sugih donya brana mase pirang-pirang perake pirang-pirang pitike busi sapine pirang-pirang dadakan bareng wis akeh disimpen nok bang wala yunfikunaha fi sabilillah gak gelem gunakno donya branane kangge berjuangno agamane Gusti Allah. Kaya apa? Fabashshirhum bi'adzabin alim. Titenono kon besok bakal diindek-indek sampai elek nok njero neraka. Gusti Allah lho sing ngendika. Dadi aja enak-enak lho sampean. Sapine pirang-pirang. Dadakan ana masjid bangun karena diuncali sapi papat. Mlebu neraka. Jare sapa? Jare Gusti Allah.
Aja enak-enak lho sampean wedhuse pirang-pirang, dadakan ana mbangun langgar karena diuncali wedhus 5 mlebu neraka lho, mlebu neraka. Jare sapa? Jare Gusti Allah. Aja enak-enak lho sampean pitike sak pirang-pirang, ana tanggane kalir gak dumi pitik sitok edang, mlebu neraka, mlebu neraka. Jare sapa? Jare Gusti Allah. Ikulah maksudnya dawuh Gusti Allah, fabasyirhum bi'adzabin alim. Wa'lamu ngertiyo sira kabeh. Iki dawuhe para sahabat, dawuhe para ulama untuk perbandingan, tapi Quran hadismu diutamakan. Anna fi shadaqati sak temene kowe dalam sedekah sabu khisalin utahe 7 tingkah. Wong sing gelem sedekah iku anduweni iso ngangkat derajate menungso ana 7 macem derajat. Siji awalu hata kawitane sabu khisalin ku annas shadaqata sak temene sedekah iku tafuku bisa mbebasno apa sedekah mecat mbebasno roko bataka ing asal rokobah iku maknane gulu. Nek cara makna murad kesulitan kerepotan sampean sedaya. Kerepotan kesulitan sampean kabeh. Sedekah iku iso ngilangi kerepotan kesulitan sampean kabeh, tapi diniati lho. Go sedekah iku apa jare niate, jare Kanjeng Nabi likulli imri'im manawa. Menungso iku nglakoni apik apa jare niate. Ono sing niat mau yuridu harsat dunia untuk kepentingan dunia, enten niat yuridu harsal akhirah untuk kepentingan akhirat. Ane sedekah diniati untuk ngilangi kerepotan kesulitan kudu diniati. Niat ingsun sedekah kanggo ngilangi kerepotan lan kesulitanku. Nek iso maneh dikhususno maneh. Kerepotan opo? Kerepotan ujian supaya munggah, kerepotan pangkat supaya munggah, kerepotan loro gak waras-waras, kerepotan mergawe bangkrut, niku disedekahi. Dalile qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna shadaqata sak temene sedekah iku latadfa yaktine bisa nolak apa sedekah sampe ina babaning 70 lawang minal bala iso keblaen. Sakjane sampean keblaen ora sida mergo sampean wis sedekah, tapi diniati lho. Niat kanggo tolak blai. Nek sedekah tok urusan ganjaran besok no akhirat bakal ditampa. Tapi wong kudu ngerti ilmu alami atau elektrone sedekah. Nek sedekah kanggo ngilangi apes, sedekahe sasarane diwenakno wong apes. Ana wong bangkrut sampai gak iso mangan. Anake pirang-pirang nangis kelongkongan. Lah sampean kok apes, rugi cepet. Gak usah kondo-kondo. Wong bangkrut sing susah mau sampean usahakno supaya bungah. Wah, nek kapan wong susah iku cah, dikeki saithik wis bungahe setengah mati. Contone anake ape sekolah gak duwe seragam. Anake nangis kelongkongan padahal kancane iso sekolah sedaya. Ibuke susah, bapakne susah ngrasakno nak tak genukokno seragam awakmu. Wong sing dipangan kosore be ora ana, cepet nang diparani. Pira ta regane seragam? Sak sepatune nang ditukokno. Nggokno dhewe. Aja kathik sombong. Tumane sugih gak gelem marek wong kere. Dilungno lho, iki lho. Dinggo nang budal sekolah nak. Wis iki sepatune sedengan ta gak? Nek gedenen tak ijolne. Anake pira regane seragam senenge setengah mati, lincak-lincak sing baru tiba-tiba saking senenge. Wah, mbokne lincak-lincak dandang-dandang dipancali. Saking senenge anak iso sekolah, sepatunan anyar, kelambinan anyar. Langsung diniati, ya Allah, kula mbungahno tiyang fakir,
kula mboten njaluk ganjaran tapi njaluk ijolan waktu nok donya kula rugi mugi jenengan ilangi rugi kula. Iki padha karo SMS dah, persis kabeh padha karo elektro, padha karo nelpon. Selip sak nomor siji alamate. Engko lak apese wong mau berturut-turut moro ilang. Wis, iku arti dawuhe Kanjeng Nabi, sedekah iso nolak belai. Sampai 70 macam kebelahan iso sirna gara-gara sedekah. Tapi kudu ora carane, cah. Aja mek ngomong tok. Kuludain dawaun kabeh penyakit ana obate. Lah nek gak ora carane ya ora iso lho. Obate liver iki, obate kanker iku, obate mah iko, butuh penyelidikan semono tentang mengenai masalah sedekah. Gak moro sedekah tok, gak ora carane, ya padha karo berobat gak ora carane. Wis sing penting obat tak tukono nggone telon kono diuntal sedaya tambah mati. Engko ya apa obat napas yang diuntal 5 sak untalan berangkat ring kuburan. Wis dawuhe Kanjeng Nabi butuh dijelentrehno dijelasno lho. Gak mono diuntal mentah-mentahan. Sing jelentrehno sapa? Ya Pak Guru, Pak Kiai sing iso. Nek gak iso malah dadi keliru. Siji, sedekah kanggo nolak belai. Nomor loro asani ana sak temene sedekah tobi buka iku iso dadi dokter sira. Sedekah kenek ge tombone lara. Khususe lara sing ndadekno wong frustasi go dari dokter angel tambane kaya penyakit kanker ati, penyakit kanker payudara, penyakit liver, penyakit kanker otak, penyakit sing angel-angel ngene iki tombone gak ana maneh kejaba sedekah. Lah carane kurungokno dhisik. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawu mardakum bisedaqah. Padha ngobatono sira kabeh ing pira-pira wong lara-lara sira kabeh bisedaqati kelawan sedekah. Dadi nek sampean duwe penyakit sing angel gak waras-waras jare dokter kena ngenteni matine. Carane kaya apa? Ndolek. Nek ana wong lara kere mangan paci ape tombo ora iso. Susah setengah mati. Kantik rondo pisan, rondo elek, gak ana sing ngramut. Gering wis tuwa pisan. Ngrasakno kok digi tombong sing dipangan pe ora ana. Lho nek ana wong lara sing kaya mengono, apa maneh kantik sing lara iku anake. Mbokne susah ben nambakno gak duwe dhuwit, kelongkongan tangisan Cina, bapakne wis mati utawa bapakne minggat pisan. Mbokne susah anake lara padahal gak iso tombo mergo gak duwe dhuwit gak duwe apa-apa. Cepet parani. Saman takoni tambane pira tambak kira-kira lho sampean disuntik nih tak kei dhuwit 250.000 nang budal suntik. Ki tombo. Ngene gak cukup tak kei maneh. Langsung wong wedok sing anake lara lincak-lincak saking senenge, lincak-lincake menguap dadi bion-bion putih sinar putih. Tekone sinar putih langsung sama niati, ya Allah kula gak njaluk ganjaran akhirat. Tapi kula njaluk kangge tambane awak kula sing lara niki lho Gusti gak waras-waras. Saman cacak. Ayo angel kaya apa ngelak moro-moro kepethuk tombo. Kene mbuktekno oleh sak pirang-pirang jangan iki. Ternyata lah kok bukti dadakan. Dadi sasarannya kudu tepak. Nek bangkrut pelayune sedekahe rono, nek lara pelayune sedekahe rene. Lho ngene dijelenterno ana kitab Ihya ta. Dening Imam Ghazali. Iki nafsiri dawuhe Kanjeng Nabi, dawuhe Quran. Rata-rata wong iku mara diuntal tanpa katik diselidiki Qur'ane hadise iku selidiki dhisik cah. Kabeh kono trap-trapane dhewe-dhewe. Wis loro. Wasalisu ta nomor 3. Inna sak temene sedekah iku la sorot yektene dadi sedekah hari satu kae iku penjaga sira. Sedekah iso dadi bodyguard.
Sakjane sampean belai ora sida, kemalingan ora sida, kerampokan ora sida, kena tumbal. Lah tumbal iki iso dibikin dari sedekah. Lah carane kaya apa? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, hasinu amwalakum bisedekah. Padha benteng ana sira kabeh ing pira-pira bondo sira kabeh bisedekati kelawan sedekah. Nek duwe donya brana sampean sugih, mbok iya donya branane dibentengi kelawan sedekah. Nah, carane kaya apa? Ya padha ae kabeh apa jare niate jare Kanjeng Nabi likul limri imanawa. Kabeh apa jare niate dewi-dewi. Sampeyan kudu sedekah, sing sedekahe iku mau niat kanggo mbentengi renggone donya branane. Lah carane kaya apa? Iki harus sedekah jariyah. Nek sampeyan duwe sapi, sapine ana 50 ya mbok iya didol siji. Bukan zakat lho ini didol. Sapine didol tukokno semen diserahno ring masjid. Mari semen dipasang nok masjid, gak usah masjid nok desane dhewe, masjid ndi ae kenek, sing penting ana mbangun masjid. Mari nyerahno semen sampean ngomong ring Gusti Allah, Gusti Allah, kula sedekah semen iku wau. Kula mboten njaluk ganjaran no akhirat. Iki namanya yuridu hartsat dunia. Kula njago Gusti ganjarane sampean damel mbentengi sapi kula sing pirang-pirang pun sampai dicolong wong. Donya brana kula pirang-pirang pun sampai diganggu wong. Kate apeno nyolong sapi tiba-tiba kecegur tambak nglempang. Konangan ana bae sing garai iku dadi bodyguard. Nang ngene iki hukum alam. Dadi sampean iku sedekah kudu ana sedekah niat kanggo tolak belai. Ana sedekah kanggo tombo. Ana sedekah kanggo bodyguard. Lah omahe apike kaya omahe londo, gak ana bodyguard gak suwe maling teko, rampok teko, bajingan teko. Bentengi carane dislameti. Nyelameti kadang-kadang tambah keliru, tasakuran gayane. Omahe mari saanane wong diundang sedaya. Wong sugih-sugih diundang, dikake mangan sing enak-enak. Padahal wetenge wis wareg, wong kere gak diundang. Mari tasakuran kualat. Apane treke kejegur jurang lho, salahe dhewe. Aja pisan-pisan ngono lho, tasyakuran iku ya tasyakuran, tapi tasyakuran iku mbok ya diterapno sing sesuai. Wong sing gak duwe sing diundang, wong sugih wetenge wareg kaya aku gak diundang, ki apa ngundang kene? Wah aku sampean kei mangan wak pitik gak kira seneng. Wah aku bosen wak pitik. Tak coba wong sing gak tau mangan wak pitik sama nundang, lak seneng setengah mati, balung-balunge dikrokoti. Sambele sampe coek-coeke dikeletak saking senenge. Wong gak khusus wong Gresik kapan ngundang ngaji kene, wah iya pitik wedhus sapi lengkap nok ngarepku lagi apa wong wetengku wis wareg. Ngombene macam telu. Gak apik ngono iku mau, iku tambah riya sombong. Semangan omonane lah biasa. Dadi dhuwit luwe apik digawe sedekah jariyah utawa diwenakno wong sing betul-betul mbutuhno disedekahi. Wis nomor 3. Dadi sedekah kudu diniati dhewe-dhewe cah. Sing sedekah lillahi taala ana dhewe engko. Dadi memang Gusti Allah sing cerita iki nek nggone Qur'ane begitu. Ana yuridu hartsat dunya nu'tihi minha. Sing sampean tujuan krana kepentingan dunia akan diberikan di dunia. Tapi wa maka nalahu fil akhirati min khalaq, no akhirat mongop gak lepopo, tapi njaluk liya engko. Sing yuridu harsat dunya, yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsi.
ibadah krana kepentingan akhirat iso mundak mau senajan katoke sak neker iso dadi sak kebu-kebu besok gedene. Wis lho kudu diterapno dhewe-dhewe, aja digebyah-uyah padha asine. Agama iki nata bukan ngrepotno. Sampeyan sing gak ngerti ditata mbulet kaya bolak ruwet, diuntel-untel pisan. Warabiu ta nomor 4 inna sak temene sedekah iku tutfiu. Bisa ngilangi utawa nyirepaken apa sedekah ghadabar Rabbi ing benduning Gusti Allah. Sakjane Gusti Allah muring-muring ring sampean gara-gara sampean sedekah malih ora sida muring-muring. Wah iku hadis lengkap kan ngene kitab Ihya ngono iki. Di antarane cara Jawane Gusti Allah gak tega nek kapan ana wong gelem sedekah ring wong sing susah sakjane wong ape disiksa ora sida. Dadi nek kapan ana wong susah kelakuane apik tapi susah pisan, apa maneh iku sampe dadi waline Gusti Allah, kekasih Gusti Allah, dadekan sampean bungahno rata-rata kekasih Gusti Allah gak duwe gak kondo-kondo meneng ae, masih gak ndek apa-apa gak tau kondo. Lha wong ngene iki lho Gusti Allah gak mentolo, dadakan sampean terus gelem ngemahi langsung sampean sakjane mlebu neraka ora sida. Kadang hati-hati nek ana wong kelakuane apik. Biasa wong kelakuane apik ku kekasih Gusti Allah. Nek sampean gelakno atine kekasih Gusti Allah, Kanjeng Nabi Muhammad ngendika, Gusti Allah ngendika no hadis kudusi, man adzali waliyan faqad adzantuhu lil harbi. Sopone wong sing nglarakno atine kekasihku jare Gusti Allah, temen wong padha karo nantang aku, titenono kon padha karo perang karo aku. Hati-hati lho, sampai kene ku niteni ya. Kene kan penyelidik, kene opo yo wong iku kelakuane yo apik, pinter ngaji, tapi kok melarat sak anak turune sengsara, kena coba gak karu-karuan. Kene sampai nyelidiki sampai elek nek ana ngono iku, ternyata bareng tak selidiki, oh biyen tau nglarakno atine kekasih Gusti Allah. Biyen jaman pondok tau gelakno atine kekasih Gusti Allah. Tak soe tak cek. Oh iya. Ternyata gurune biyen kekasih Gusti Allah dilarakno atine gak karu-karuan. Padha karo wong saiki sampean titeni kathik ana wong. Kathik ngremehno ring wong sing kelakuane apik. Ngelokno kiai, misoi kiai, ngremehno kiai. Wah, nantang kiai sampean delok sak anak turune lak bujat kabeh. Rata-rata kapan anake wis akeh mati bojone. Saengga dheweke dadi sengsara berkepanjangan. Iku sik lumayan disiksa nang donyane. Bisa nang akhirate karek penake sampean titeni nek gak percaya. Anake nakal-nakal gak kena dikandani. Nuantang gak kena dibisiki. Iku rata-rata mergo adzali waliyan. Lah saiki sapa to kekasih Gusti Allah gak ngerti. Hati-hati lho iku mau. Nah, wong sing bungano kekasih Gusti Allah ku rata-rata sampean sakjane apes ora sida. Kok ceritane dawa cah. Nang ngene kitabe critakno kene gak mari sampe engko isak. Disingkat-singkat pokoke sampean titeni nek Kanjeng Nabi wis cerita nek juruning hadis-hadis iku berarti ada udang di balik batu. Omane karek Gusti Allah wis ndongeng. No Al-Qur'an aja dirungokno dongenge tok cah, pasti ada pendidikan yang luar biasa tentang tata krama. Wal khamisu ta nomor 5 inna sak temene sedekah iku ulfatun bisa ndadekno rukun lil ikhwan maring kanca-kancane.
Dadi kena apa ta kok gak iso rukun, kurang sedekahe. Dadi sedekah sing dirintis Wali Songo nok Pulo Jawa saithik-saithik sedekah, saithik-saithik sedekah. Iku isih ndadekno rukun karo kiwa tengene. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-shadaqatu ta sedekah hadiyatun iku peparing. Tahadu padha seneng paring-paringano sira kabeh, tahabu mongko asi-asian sira kabeh. Nek kapan desa kepengin rukun sing seneng sedekah, tanggane diundang kabeh mangan bareng, lho sing gak sapa-sapanan dijejerno, wah lak malih rukun sesuk nok kono katoke mangan-manganan ya, tapi kerukunan iku sing paling penting. Kok agama iku nuntun sampean sedaya supaya iso rukun nok donyane. Kan nok donyane gak rukun, nok akhirate dedel duel lho. Gak karuan tingkah polahe. Acarane supaya rukun liwat sedekah, sedekah mangan ambeng kruyuk kaya pitik oyokan. Kan katake rukun. Dadi sedekah iku jare Kanjeng Nabi iso ndadekno kerukunan. Dan dunya sing sek gelem ana sedekah arek nok Jawa tok iki. Liyane gak ana. Singapura lho tak takokno. Kancaku sing nok kono iku 16 tahun jejer mbek tanggane gak kenal. 16 tahun gak kenal tanggane. Esuk budal dhewe-dhewe. Sore teko mor langsung turu dhewe-dhewe, ngrasakno lah gak tau selamatan blas. Nyunat ya langsung rumah sakit. Endi ta kono Arab Saudi bolak-balik mumet ana Arab Saudi iku. Petuk ngguyu ngarep gak ono, metotok kabeh. Wong Arab kok ngene ya. Gak ono sing ramek, kasak sumet, gak cocok mbek ajaran Kanjeng Nabi tak delok iku. Ngomongane kasar. Kaku, misoi, ngelokno, nyaduk, ngumprang. Gak cocok karo ajarane Kanjeng Nabi. Lah kene mumet kok. Tak deloki dari toko ke toko, dari hotel ke hotel, padha ae. Gak tau selametane apa garane. Asadisu ta nomor 6 iku ana sak temene sedekah ku rikoton nglemesaken fil qalbi dalam ati. Sedekah iso nglemesno ati. Ae wong sing kaku-kaku atine iku kepengin di ati sing lemes kok ati kaku iku tandane tata krama elek neraka panggonane. Supaya lemes diluk nganggo sedekah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manute sapane wong wajata iku nemoni man fi qalbi dalam atine man kosawatan ing atos. Falyun syiri sodako mongko becik nyebar man asodako ta ing sedekah. Sapa sing atine atos gak kena dikandani kaya-kaya bener-bener diri saanane wong disalahno. Ayo carane ngilangi sing seneng sedekah. Nah, sedekah ngene iki bukan kok sedekah jariah, tapi biasanya sedekah ring tangga kiwa tengene. Iso grumbal-grumbal lak rukun, ana tak diundang tanggane moro. Nek kapan ngundang tanggane ya moro. Ngene iki iso ndadekno ati atos malah ilang, kumpul gak kaya bener-bener dhewe. Swarga wae nyaikne dhewe. Ya nek atos atine malah niku. 6 terakhir wasabi utahe nomor 7 iku ana sak temene sedekah iku tazidu ndawakno sedekah fil umri ing dalam umur. Sedekah iso ndawakno umur. Jare umur iku wis dipasti. Tapi kan Gusti Allah sing ndawakno, padha karo ngene. Sampean nok dalan ana trek buantri setengah mati. Sampean nek kapan nyimpang selamat, nek gak nyimpang gak selamat. Terus sampean ya kersane ngalah umur sono sing nentokno pancen calone umure ndek mati temenan. Bareng sama nyimpang selamat.
Apa tambah dawane umur sawan gara-gara nyempang? Ya gak. Mergo gelem nyempang terus umure sik dawa, mergo gak nyempang umure entek. Mergo wong seneng sedekah, umure dawa. Saiki sampean seleksi dawuhe Kanjeng Nabi, kok apa temen tah kira-kira wong sing seneng sedekah umure dawa-dawa. Iki nek cara ilmu elektrone wis jelas dene tau nyelidiki ta. Memang iya, betul. Iku mergo sedekah iku mbungahno atine wong, lah mbungahne atine wong iso ndadekno wong iku mau kan bungahno iso dadi gelembung-gelembung, iso mlebu ing tapak kakine wong sehingga wongmu iso dadi wong bejo mareh gak gampang penyakiten. Siji mbek nyusahno atine wong, waduh hati-hati. Nyusahno atine wong dadi sumbere cepete mati lho. Iku cara ilmu alame. Gara-gara nyusahno atine wong apa maneh wong sing sampean susahno atine wong sing apik. Susahe wong apik, gedune wong apik iso ndadekno sampean gedadapan temenan lho. Sakjane umure 70, potong 20 karek 50. Lah sing motong sapa ya Gusti Allah. Sebabe apa? Gak gelem nyempang no. Nggih olah sing iso ndadekno susahe atine wong, bingunge atine wong. Dah pitu jangkep iki mong dawuhe Kanjeng Nabi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-shadaqatu ta sedekah iku ila kharajat nalikane metu apa sedekah miyadi sahibiya. Sanga tangane wong kang anduweni sedekah, tako mongko tumiba apa sedekah fiyadillah ing dalem kekuasaaning Allah. Qabla anta tadkhula sadurunge yen to mlebu apa sedekah fiyatisa eling dalem tangane wong kang njaluk. Jare Kanjeng Nabi sedekah iku nek wis diserahno dening wong sing sedekah iku langsung ditampa Gusti Allah dhisik. Sadurunge ditampa wong sing nampa. Fakakalam bi khamsi kalimatin, Patakalam mongko ngomong apa sedekah bi khamsi kalimatin kelawan 5 kalimah. Dadi sedekah iku kok cara ilmu alam, ilmu elektronik padha karo komputer. Remote lah iso ngomong jare Kanjeng Nabi. Iki nek bocah sing ngaji esuk tak kok nyelidiki cara ilmu alam ya. Dawuh Kanjeng Nabi 1500 tahun yang lalu. Sekarang buktikan dengan elektro. Engko lah kok iya temenan dadakan. Biyen ya memang kabeh dianggap tahayul saiki elektro bisa membuktikan semuanya kok. Dawuh Kanjeng Nabi sing dianggap kaya-kaya tahayul sekarang semua sudah bisa dibuktikan dengan kemampuan elektro zaman saiki. Awaluha te kawitane khamsu kalimatin iku takulu ngucap apa sedekah kuntu saghiran fakabbartani wa kuntu qalilan fakathartani. Kuntu ana ingsun sahiran ku cilik fakambar tamu gedhekaken jenengan mugi gedhekaken jenengan ing ingsun fakaban muga-muga. Wa kuntu ana ingsun qalilan ku sithik fakatha muga-muga ngakehaken jenengan ing ingsun. Wa kuntu ana ingsun aduan iku mungsuh jenengan faahbab temugi nyenengi jenengan ing ingsun. Wa kuntulan ana ingsun fanian iku bakal rusak faab koi tamugi netepaken jenengan ing ingsun. Wa kun harisi wa kuntalan ana jenengan harisi kang jaga ingsun. Wa kunta harisi. Falan mongko ing dalem saiki. 'Yan. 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 'Yan.
sirtu harisuka. Sirtu ana sapa ingsun sedekah iku harisuka kang jaga marang sira. Iku lamun ngomongane sedekah nalikane durung ditampa dening wong sing nampa, baru ditampa Gusti Allah, sedekah langsung wadul ring Gusti Allah. Gusti kula niku saithik katoke sampean katahaken Gusti, kula niku cilik sampean gedhekaken. Kula niku biyen mungsuh jenengan gedhe sampean kasih Gusti. Dadi gampangane garis besare sedekah iku iso dadi bodyguard mbelani mati-matian marang wong sing sedekah sampe nuntut ring Gusti Allah supaya wong sing sedekah iku asale wong sing digedhingi Gusti Allah supaya malah disenengi Gusti Allah. Asale wong sing sedekah iku mau ganjarane mek saithik supaya diakehno, wong sing sedekah supaya dijaga Gusti Allah. Itulah apa arane arti dawuhe Kanjeng Nabi mau, sedekah iku iso ndawakno umur. Muga sedekah iku dadi bodikate wong mau sing nuntut ring Gusti Allah. Apa wae sing bakal nyusahno wong mau kongkon nyingkirno dewi-dewi. Wis saiki cara hukum alami. Bagaimana nih ana dudu wong Islam terus loman sehingga sedekahe pirang-pirang. Kaya Cina sing agamane gak jelas. Terus loman. Nah iki kaya apa? Iki nek nggone hukum alami kono. Para wong sing dudu Islam sing loman iku biasae diwales Gusti Allah waktu nok ndonyane. Ana Cina dadakan loman iku biasa iso ndadekno gelise sugih. Mergo ganjaran-ganjaran sing mesti ditampa wong Islam mergo dheweke gak Islam diberikan ana ing donyane. Gusti Allah iku gak ngani ngoyo. Sakjane Cinane ape gering malah ora sida. Dadi kenek yuridu harsat dunia tok kanggo kepentingan donya tok muga akhirate wong gak Islam gak iso nampa apa-apa. Bab iku biasae diwenakno Gusti Allah waktu ana ing donya. Wa qala Bishr ibnul Haris ngendika sapa Bishr ibnul Haris al-bakhil la ghibata lahu. Al-bakhilu tae wong medhit, wong nyengit iku la ghibata ora ana dosa sebab ngrasani lahu maring bakhil. Maksudnya begitu ya. Wong paling elek no alam donya iki wong nyengit. Tata krama paling elek iku wong nyengit sampai Kanjeng Nabi sampai Bishr ibnul Haris ngendika nek ngrasani wong iku dosa tapi nek ngrasani wong nyengit ora dosa. Iki istilah lho gampangane. Gak kok musanan diki pedoman tapi saking eleke wong nyengit sampai tiga istilah dirasani ora apa-apa saking oparane gak gedugane Gusti Allah wong nyengit. Tapi aja diki pedoman ngene iki kata-kata sindiran. Alangkah eleke wong nyengit. Padha karo hadis sing nerangno Gusti Allah ku ridho banget ring wong poso. Saking ridhone sampai Gusti Allah ngendika basine abape cangkeme wong poso iku luwih disenengi Gusti Allah tinimbang sampeyan ngambus lenga sing paling wangi. Sampeyan ngambus lenga sing paling wangi iku senenge setengah mati. Wong poso biasane gak mangan kan cangkeme abape basin. Iku Gusti Allah ridho banget. Iku sindiran dadakan.
didalili wong mari beduk gak kena siwakan, itu kebodohan iku. Mana mungkin Gusti Allah ngongkon ababasin, wong Gusti Allah gak geduga mbek ababasin sampai siwakan meh wajib. Iku keliru. Kata kitab-kitab fikih biyen sing dibuantah lho cara kitab Imam Ghazali, salah iku. Dadaan dibaseno abape supaya Gusti Allah seneng, iku bodoh banget ngono. Saking senenge Gusti Allah ring wong poso, sampai istilah basin-basin titik abape ora apa-apa, dadaan marang dalil gak le siwakan nek mari beduk. Itu kebodohan. Saiki geger porong pintere salah ngono ku. Iku sindiran tapi sing disindir gak ngerti. Padha karo ngomong saking mulyane wong ayu buah sampai entute tawangi lho. Gak mungkin entute wangi saking ayune. Istilah begitulah. Jadi tetep mari masih beduk ya kok siwakan, sapa ngokon abape buasin, wong siwakan sampai meh wajib hukume jarine. Mari asal siwakan supaya abape gak balbel kumpul kancane kaya buatang kodokno. Jadi dalil itu dalil sindiran, sampean kudu ngerti, mosok cah gak pengalaman gede-gede kok. Dah habis ganti terus waklam ngerti sira annasakha sak temene loman wal bukhlu lan medhit iku kulun utahe karo-karone minduma sanga sakhok bukhlu yang kosimu kebagi apa kulun minduma ila darajatin maring tingkat-tingkat. Loman iku kelas-kelas, ana kelas kanak-kanak ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah sampai S3. Medit pun begitu, kelas-kelas, ojo digebiawi padha asine dianggap padha. Ana medit kelas SD, ana medit kelas SMP, ana medit kelas perguruan tinggi. Tingkat-tingkat. Fa arfa'u darajati sakha utahe luwih dhuwur-dhuwure tingkatane loman niku al-ithar, diarani ithar. Itharu cara Arab cara Jawa ini mentingno kepentingane wong liya timbang kepentingane dhewe. Siap melarat untuk kepentingan umat. Itu namanya ithar. Duit dhewe mane-mane digunakno dhewe. Tapi siap duit mau entek ya wis untuk kepentingan umat. Jembangun madrasahe, masjide, langgare, pikir miskine, padahal dipangan dhewe mane-mani. Tapi kepentingan wong liya diserahno, diseradah, iku namanya ithar, iku paling tinggi. Sampai dijamin wong ngono iku bakal dadi kekasih Gusti Allah. Dadi nek ana wong ngono ati-ati aja digelakno atine, mundak sampean dadi mungsuhe Gusti Allah. Dadi dedel-duel sampean hujat kabeh waktu nek donyane coto karo dawuhe Gusti Allah. Faqat adzantuhu bil harbi, padha karo nantang aku jare Gusti Allah. Wa wa ta ithari wa ayaju tayan tong nglomani sapa wong bil mali kelawan bondone ma'al hajati sartane butuh ilahi marang mal. Apa to sing diarani ithar? Dheweke siap nyerahno dhuwit sing dieman-eman untuk kepentingan wong liya, padahal dheweke sek mbutuhno. Iki lho sing angel temenan iki, sampeyan iso ngene berarti lulus ujian sampean. Dadi ujiane menungso alam donya bukan kok akeh wiritane, akeh sembayange, akeh posone, kok poso kabeh ku sik ana tujuane lho. Nah, tujuan sing nomor 1 kaya apa sampean sampai iso duwe sifat sing diarani ithar. Berarti lulus sampeyan sane. Mentingno kepentingane wong liya sampai ngelirwakno kepentingane dhewe. Niki lah sing paling abot, no agama iki paling abot iki. Wiritan enteng ya. Tuku tasbih merdo umetno iso. Poso cah cilik ya iso. Tapi nek kon ngene iki nek gak wong wis calone kekasih Gusti Allah, gak mungkin iso. Lah iku sudah dilatih mulai saiki zaman sek sekolah, zaman sek mondok. Gak ndek dhuwit, Pak. Ya gak ngenteni ndek dhuwit, apa kira-kira
sing dibutuhno kancane sampean disiki. Oh katoke kok jeding iki kotor, dahlah timbang kancaku sing melarat ngresiki aku sing ngresiki. Iku calone pimpinan. Sampai melaku-melaku kok ana watu engko nang kenek kancaku, cah kesandung, wis aku tak mandek tak singkrihne watu iki mundak kesandung kancaku. Ya ngono ku wong calone pimpinan. Calone wong ithar, calone wong apik mulai cilik wis ketara. Kok cara biyen aku jaman mondok ngiseni jeding disiki, mumpung jeding durung diiseni kancaku saknaya, kancaku tangi turu ngiseni jeding kok lak melarat tak isenani. Yo ngene iki lho calone pimpinan, tapi kadekno bocah. Kadek wae kerja bakti mulungker turu gak gelem ngrewayo, mbuak besok iki, mbuak pek. Gak ono gunane dadi petinggi yo mbujukane. Dadi camat yang gendonane. Besok digebal-balan setan. Katanya hati-hati lho wedok-wedok iku. Iku namanya ithar. Ithar itu tata krama paling apik latihane jaman sik mondok saiki. Kapan maneh iso latihane gak saiki? Wal badal ma'al hajati ilaihi, utawi nyerahno ma'al hajati sartane mbutuhno ilaihi marang mal asyaddu iku luwih rekoso. Nek sampean wis gak mbutuhno, sampean serahno ring wong liya enteng. Wong wis ana keluwihan, ki lho timbangane luweh enakno tangga lho timbangane luweh. Tapi sing paling abot sampean mbutuhno, tangga sampean mbutuhno luwih apik tak enakno tanggaku timbang kanggo kepentinganku. Sampean lesu, kanca sampean lesu, wis luwih apik aku sing lesu timbang kancaku. Ya ngene iki diarani ithar. Wong ngene iki wis lulus cara ujiane, bukan kok swarga panggonane tok tapi dadi kekasih Gusti Allah. Sampeyan delok nek pirang-pirang nggone Qur'ane wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khososoh. Iku tandane kekasih Gusti Allah mentingno kepentingane wong liya timbang kepentingane dhewe, padahal dheweke sangat membutuhkan. Wis dilatih sampai kok iso ngono, alon-alon sampai iso. Fakadzalika kaya mengkono-mengkono al-ithar mu al-bukhlu ta medhit. Medhit ya ngono cah. Ana medhit kelas ringan, ana medhit kelas kakap. Padha karo loman, ana kelas teri, ana kelas apa? Kelas bandeng. Qad yantahi teman-teman tumeka apa bukhlu ila ayyabkhul sampai yen to medhiti sapa wong ala nafsi ing atase awak dhewe ne wong ma'al hajati sartane mbutuhno. Wong medhit nek kelas kakap iku cowah sampai digawe dhewe ku mani-mani. Duit dia maneman disimpen nok bank ditombo mani-mani. Padahal mati kurang 2 dina. Lah digi apa? Duwe pitak pirang-pirang ngendok kabeh. Pe jamu mani-mani eman candok ge jamu atau tak simpen. Sampai ndase ngelu. Iki kebangetan ya wong nyengit kok kebangetan sampai dipangan dhewe mani-mani. Lah kaya apa? Duit dikumpulno mangane sego lembut iwak pirik. Gitu sate emane-mani, gitu soto emane-mani. Iki wong menungso ta apa wong ngene iki arane medhit kelas kakap. Aja maneh kadek dhewe enakno tanggane. Digawe dhewe iku mani-mani. Sapa doleki dhewe? Wong ngono ku wis dadi mungsuhe Gusti Allah, balane setan ngono kok. Besokne akeh termati mongop nok kuburan duwe iki waris oyokan ahli warise getune setengah mati lha apa yo biyen ndane yo kasep sampe nok donya ku bengok-bengok akhirat bengok-bengok Gusti kula sampean uripno sediluk mon Gusti la ali an amila sholihah kula tak nyedekahno dhuwit kula Gusti kala kasep Gusti Allah muni kala. Walai salan ora ana ba'dal ithar sak ndure ithar darajatun apa luman fisaho ing dalem
Darajat apa tingkatan fisakho ing dalam loman paling dhuwur ithar. Mentingno kepentingane wong liya daripada kepentingan sendiri. Meskipun dia sendiri membutuhkan. Kama qala ta'ala wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khososoh. Wa yu'thiruna padha mentingna sapa para sahabatmu ala anfusihim ngalahno ing atase awak dhewe ne sahabat. Walau kana senajan ana bihim kelawan sahabat khososoh apa banget kebutuhan. Gak ndek apa-apa. Itulah sahabate Kanjeng Nabi biyen. Kaya mengkono ceritane. Apa maneh sahabat sing jaman Kanjeng Nabi sing diarani Ashabus Suffah. Dadi pondok iki biyen sing ngrintis pertama Kanjeng Nabi lho. Wong sing mondok jaman Kanjeng Nabi diarani Ashabus Suffah. Panggonan ana emperan-emperan masjid, gak mangan nek gak ana sing ngeteri. Berkat ngeteri ambeng. Di antarane sahabat sing Ashabus Suffah wong mondok jaman Kanjeng Nabi Abu Hurairah. Abu Hurairah iku mondok jaman Kanjeng Nabi, bendina ngrungokno Kanjeng Nabi pengajian. Siji ning dina Abu Hurairah sampe 2 dina rombengi gak ana sing ngeteh ambeng, saengga gak mangan, kaliren. Ngombah-ngombe nek jeding masjid. Bareng kaliren dheweke purak-purak medayoh ring omahe Sayyidina Abu Bakar. Purak-purak takon tentang Al-Quran, padahal sajane cek disugoi. Dadaan gak disugoi apa-apa sampai suwengi. Mergo apa? Abu Bakar gak ndek apa-apa. Blas gak ndek apa-apa. Apa sing disuguhno? Esuk-esuk ring omahe Sayyidina Umar purak-purak takon siji ning hukum. Nok Sayyidina Umar gak disugoi apa-apa, mek dikandhani tok. Muga Umar gak ndek apa-apa babar belas. Sampai semaput Abu Hurairah ditulungi kancane gak ngerti mergo kaliren. Kanjeng Nabi ngerti mengsam-mengsem ae, waduh, boloku kaliren. Esuk-esuk Abu Hurairah dijak ureh omahe Kanjeng Nabi. Tengok-tengok tenger-tenger katoke pucet 3 dina 3 bengi gak mangan apa-apa. Gak suwe ana wong ngeteri susu anget. Wah, sak ceret gedhe. Wah, cocok pisan iki aku. Jare Abu Hurairah. Lah kok dadakan Kanjeng Nabi ngomong, Abu Hurairah, celuk kancamu sak masjid iki kok rene kabeh kok ngombe. Lah bareng sak mono, sak ceret gedhe. Nang diombe koncoku sakmono akeh nang ngelak kabeh, wah gak koman blai. Celuk kabeh kancane ngumpul. Bareng celuk kabeh Abu Hurairah dikon, Abu Hurairah ae dum kon ngombe sak wareke. Ya sida gak koman temen aku nek ngene. Cingkir disokno diombe ngono. Cingkir sok diombe susu anget ya. Sampai blendangan kabeh. Lho aneh susu diombekno wong sakmono akeh iku gak kalong. Sepancet ae. Bareng wis mari kabeh Abu Hurairah. Sampun Kanjeng Nabi ya karek aku karo awakmu. Ayo bukan. Sak utuh Kanjeng Nabi. Wis ae ngombe. Ombe sak gelas ceglok. Pun kae. Ayo ngombe maneh. Dawisane ceglok. Ayo ngombe maneh. Sampai mukok-mukok pun Kanjeng Nabi pun blendangan. Nah ikulah ceritane Abu Hurairah sing mondok zaman Kanjeng Nabi biyen. Dadi kancane didhisikno ngombe dhisik. Kanjeng Nabi terus ngendika, Abu Hurairah, gak awakmu dhewe. Aku 3 dina lho. Gak mangan apa-apa. Takon bojoku gak ndek apa-apa. Wis gak ngombe gak apa. Itu Kanjeng Nabi. Dhisikno kabeh Kanjeng Nabi belakangan. Itulah arti dawuh Gusti Allah, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khososoh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
ayu mamriin utahe dindining wong suwiji istaha kang kepengin imriin syahwatan ing sijining kesenengan farodda mongko nolak imriin syahwatau ing kesenengane imriin wa atharulan mentingno sapa imriin ala nafsihi ngalahno marang awak dhewe ne imriin ghafara mongko nyepuro sapa Allah lahu maring imriin utawa ghufira den sepuro sapa lahu imriin. Kanjeng Nabi ngendika sapane wong sing kepengin siji ning panganan dheweke mampu ring panganan iku tapi ditolak panganan sing disenengi diwenakno kancane temen sak pira akeh dosane wong mudi sepuro sedaya. Iso kira-kira nek poso sampean kepengin apa? Kepengin soto, tuku soto. Wis soto ditunggoni diwasi diambas ambus tapi ngertiyo soto sing sampean kepingini ojo dipangan wenakno kancane sing butuh soto sampean cukup mangan sego lembut iwak pirik iso taga wah sak pirake dosa sampean jare Kanjeng Nabi nek iso ngono disepuro kabeh apa sing sampean senengi wenakno kanca sampean sing gak sampean senengi sampean pangan. Sopo sing ngongkon Kanjeng Nabi ngene kok. Ngono kira-kira. Jajal nek oleh jajan teko omah kira-kira sing enak simpen jero koper, kunci cepret sing gak enak bangsa uwi sing menyok enakno kancane sing enak disimpen dhewe aja ngono. Sing enak wenakno kancane sing gak enak dipangan dhewe. Iku nek sampean kepengin sapira akeh dosa sampean disepuro kabeh. Kanjeng Nabi lho sing ngendika. Ya iki ajaran Islam ya ngene iki lho cah. Ngene gak tau diji, sing diji mek apa? Ya mari. Perang ya mari zaman saya perang terus gak ono titike. Engko lak wong sak Tuban gelem mulai mlebu Islam sedaya. Ayo tapi carane ngono mau pendekatan cah Tuban-tuban dititeni sing akeh cah Tuban tak delok iki khususnya Semanding iki wa qala ngendika sapa Hudzaifah rubba fajirin pirang-pirang wong kang lacut iki intele Kanjeng Nabi Hudzaifah. Kanjeng Nabi duwe intel fi dini dalam agamane fajir akhraqa fi ma'isyatihi kang rusak ing dalam pengupo jiwaning fajir. Wakeh cah wong sing nakali setengah mati bujat kabeh kelakuane pengupo jiwane dedel duel nakali setengah mati tapi yadkhulu mlebu fajir aljannata ing swarga bisa mahati sebab lomane fajir. Nakal waktu nek donya sembayang kadang kala poso ya ngono tapi mlebu swarga mergo loman. Sampai nek gone kitab diterangno ya ana wong loman dadakan mati. Bareng mati ditimbang mek duwe kaapian apa wah iki wong lomane mau iku elek tok iku sing loman sing liyane iku gak duwe kaapian babar belas elek kabeh mek duwe kaapian siji ndaldil tapi lomane setengah mati pokoke elek beres ditimbang apike mek sitok wis. Jare juru timbang lan neraka Kang. Mosok duwe apik mesti tok ndaldil. Elek kabeh iku kelakuan sampean kaya apa? Tapi aku biyen loman ana donya. Wis, mari iku terus ana wong. Adi wong mau ditimbang iso persis elek apike persis. Pakang persis Kang gak iso mlebu swarga sampean wong syaratnya mlebu swarga kudu akeh apike tapi lak gak mlebu neraka
Wong mlebu neraka sing abot eleke. Iya, sampean gak iso mlebu swarga. Mergo syarat mlebu swarga kudu akeh apike. Eyel-eyel mek malaikat. Tenger. Wah. Mlebu swarga gak iso, mlebu neraka gak iso, kok kaapikane pas. Lah kok digoti malaikat, Kang. Sampeyan niku mosok kurang saitik wae kok. Sampeyan rong-rong masar, mosok gak dikenalan. Gak dikonco. Sampeyan njaluk kaapikane saitik iki tambahan njumplang kok kaapikan sampeyan ngono yo. Iya nang ndolek kancane sampe elek petuk kono. Kang njuk kaapikane saitik. Saking apane? Bojone dhewe jaluke gak oleh, mbokne dhewe gak oleh. Balik ngronong sausé pirang-pirang atus tahun malaikat wong akhirat nyengit-nyengit gak oleh belas balik ngronong. Lho, aku maru nimbang wong loman mau. Apike babar belas mek sitok ndandil welek kabeh, tapi wong loman godaken iku ape mlebu neraka wisan. Diuber. Bareng diuber kecekel, Kang. Sampeyan ta sing dikarepno malaikat jare elek kabeh apik mesti yo. Mosok urip nang donya mek ndek apik sitok ndandil. Kang timbangan apik mek sitok, sampean gowo mlebu neraka. Gak digowo mlebu neraka, wen anakku pisan mari Kang. Iya yo. Ki opo timbangan gak ono gune. Peken kono. Wis karuan aku nerakane tak tanggunge. Wis bareng kaapikan sitok ditimbang jelek malah abot apike. Bareng sampai mlebu swarga kena operasi diseleksi. Lho kok ana kaapikan sitok iku wis sapa iki? Katut rene seleksi. Iya aku njaluk kancaku lho loman aku digeki. Wah bingung malaikat lapor Gusti Allah turun tangan sampai diseleksi. Panggil wong sing ngemahi iki apa-apanan iki njaluk sapa gak dikeki kok loman temen sajane nantang perkara. Wong sing loman sing mek ndek apik sitok dhewe nang dipanggil madhep Gusti Allah gemeter atuk-atuk. Kon sing nyerahno kaapikan muring nggone wong iki. Nggih Gusti. Lah kok ngono? Gusti kula biyen ten donya iku loman. Timbangane apik mek siji damel napa? Masih kula loman beling Gusti. Wis kersane. Cek dipek niku kula menisan duwe siji nggih ten neraka Gusti, gak duwe ten neraka sekaruan mlebu neraka. Kersane kanca kula cek mlebu swarga, kula tak ten neraka. Lho gara-gara ini lagung Gusti Allah turun tangan. Kon kok loman temen kon, gak pantes wong loman mlebu neraka. Ayo malaikat, ayo kon gandeng renteng mlebu swarga karo runtung-runtung lho. Iki arti dawuhe ten nggone hadis iku mau. Rubba fajirin akeh wong nakal lacut beling kelakuane gak karu-karuan mlebu swarga mergo lomane. Eling Sunan Kalijaga kaya apa Brandal Lokajaya rampok tapi oleh ngrampok didum-dumno ring mbok rondo di sepuro Gusti Allah malah dadi wali sing nomor 1. Iso kira-kira ngene niru iki mau ya dijajal alon-alon iki. Iku wong nakal cah iso mlebu swarga mergo lomane. Ndane yo nek kelakuane apik, sapa masjid, sapa langgar. Lah kok dadakan loman pisan, wah ya tambah mlebu swarga sur gak kena direm sawangane saking buantre mlebu swarga. Wa utiya Rasulullah duwa hadise gak ana titike. Dah cukup sekian saja dan kami akhiri wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah menonton. Mudah-mudahan bisa bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.